Meditasinya Pak Darno menuju keheningan itu teknisnya seperti apa ngoten maksudnya? Mulai kula cara kula nggih gesang kula itu meditasi niku betul-betul tadi meditasi ini kan lek dateng papan nika sepi dateng panggilan kang hening niku sampun di luar meditasi. Itu naminipun sampun basa Jawa nipun mitekur manekung. Mungkin dengan manekung menika wonten persyaratan khusus. Mitekur mitekur menika muji ari alat naminipun. Nah, ari alat pripun caranipun nggih kados panjenengan. Panjenengan sepi lajeng damel harum sekar. Utawi ngagem rasukan ingkang boten ngantos dipun tembus dalan nyamuk. Damel juga saged damel rasukan kados bajo, saged ngagem sorban. Naminipun mitekur. Ingkang kados tadi muji ari alat nggih menika seranti. Utawi peralatan. Nggih, bet. Neng mereka namung ingkang dipun tangletaken tentang prosesnya panjenengan madusi ning niku lho dipun. Proses madusi ning nggih gesang kula piyambak niki. Dadi sak obah sak era kula lan sak panunggalipun iki manembah. Utawi kula saged manggihaken ning utawi nung nggih. Boten kedaneng. Iki gunungnya pangeran itu gunung urip. Ya, yang saya saged ngraosaken uripe niku saged ngraosaken wujud Gusti. Utawi saged wujud Gusti kang sejati to sejatipun Gusti. Menawi kita cara cara dateng lebetipun sentau kae teng dua lan depan itu namanya pun kedua muji ayalah munggu itu. Nggih, nggih. Nah, iki nyampeaken soalnya Pak Darno memang variasi referensi untuk semedi ini kuatang ya. Enten ingkang kados Pak Darno wau nek tiyang samin niku ratik ngono ratik ngene sementing kelakuan ku apik ora ngeleki wong liya jujur mek wong liya niku tiyang samin. Enten ingkang lewat sementing merasakan keluar masuknya nafas, menikmati ada energi kasih. Enten kowe macam-macam ngoten nggih. Mboten urip. Nggih. Terus kula niku pelajari tentang urip kula. Wonten apa ten ngene urip niki. Bahkan agama sendiri sebenarnya pun sami. Ini sami ini piyambakan itu sebenarnya diajarkan untuk mengenali hidup. Mereka tanpa kenal hidup maka tidak akan mengenali Tuhan itu sendiri. Nggih. Monggo menawi Bapak pripun kan warga-warga ini kan sampun kuwatah ingkang derek belajar semedi meditasi monggo. Dan ingkang saged pelaturan inggih menapa ingkang sampun kula tampi nggih. Menika nek kanthi kula ingkang saged manggihaken ning lampah ingkang ikhlas napa mawon ingkang dilampahi krana ikhlas. Najana lungguhna jengkreng ning atine sik runtik mboten saged ning kita saged disehaken samubarang ingkang sampun dilampahi. Aja gampang kasurung rasa nafsu. Kedah saged ngringkes nafsu mboten kok dilangi. Manungsa nek kelangan nafsu pun mboten lengkap malahan. Nggih mboten urip ya. Mboten urip. Nafsu. Nafsu niku prabot urip. Nek nafsune dilangi nggih urip mau urip. Nggih mau urip nggih badang urip. Kita urip ngrasa apa-apa.
yang saged manggihaken ing monggo lampah napa mawon ing tata gelar lampah sak lampah kedah dilampahi krana ikhlas niku nembe saking perilaku langgeng cara semedi pisan nggih kedah ikhlas ping pindho saged nyisikaken nafsu napa ingkang biesti badhe sowan ngabekti ngarsane Gusti mboten usah disangoni napa-napa kan sampun wonten caranipun tartamtu nek niki kedahe ngeten nggih dilampahi mawon upami cara derek-derek sanes ngeten damel ngeten oh nggih niku saged niku sarana kula nggih mbok menawi ampun ate kedah nek suwan ngarani Gusti napa tiyang semedi napa tiyang meditasi nek mastani monggo niku wonten 3 prabot ingkang kedah yang tiga itu juga betul sami niku teng alat spiritual ingkang sampun kula tampi keterangan wonten tiga siji kembang loro kemenyan alat bakar telu wewangi sing rupa parfum minyak wangi lan sanes-sanesipun nek minyak wangi iki kanggo tumuju iki kan sampun kula nate kula aturaken nek nganggo kembang iki tumujune nek ana nek nganggo rupa menyan alat bakar iki tumujune nek kene itu ingkang sampun kula tampi kalau tamtu mbok menawi nggih mboten sami kalih Mas Karno tata caranipun Jadikan nggih sami cara dari mawon Nggih, kakek nggih. samargi Meskipun sami ya Pak. Sami Ini ya. kan kita dari Barjo menika tentang mitekoriko. Oh, nggih. terus manggihaken kan manggihaken nek manggihaken nggih sami kalau lawan lawan Kita tanpa jalan ning. kita terus ning kan lho mantai. Nggih, nggih, nggih. tanpa ning kita mboten saged sampun kali terus lampah kaki ikhlas saestu nek lungguh jane mboten usah teng sentong mboten usah teng tuwa kados ngeten iki ngeten iki saged Masalahnya itu mriku ning piranti niku Nah. ingkang benten. Mboten kok benten sami Mas kula nggih kados Barjo. Ning nek niku lak pun mlebet dateng Nggih. seranti dateng alat. Nggih, nggih, nggih. Terus ngeten ngapunten. Kula dek winginane dalu bangun nggih. Kula nyobi tanglet kalih salah setunggal sesepuh Mbah Gatot namine. Nah, Mbah jenengan apakah kemudian meyakini bahwa sekarang orang-orang yang radikal, orang-orang Nusantara yang radikal, kemakan sama dogma dan doktrin, itu suatu saat nanti mayoritas akan kembali ke jati diri. Beliau sangat yakin. Nah saat ini dengan berbagai macam alasan-alasannya termasuk memori yang terpendam di masa lalu, Pak Darno kali bawa berikut Pak Darno Rieno. Nah kula sing dimaksud itu sangat yakin. Di dalam arti yakin jambak ini dari ngantos kembali ke diri pun paripurna. Soalnya ini pun gawe alam, pun saged menaik pemain kula ada. Nah kecuali saat menikah yang jalan langsung datang aku jati diri gendang. Berarti bayar nih betul langsung ke jati diri, Pak. Kan sampai rosal langsung, sing dimaksud sabdo palon nagih janji ini sing nagih niki sabdo palon fisik napa sabdane niki sabdo sing dimaksud. Sabdo niki mbok saged diwai niki hukum alam dan piyambake kan kedah bertanggung jawab menerima resiko dari alam niku piyambak. Gua ada kemungkinan sakit pergi paripurna bisa ini wow. Napa dipilih alam, napa kenging walate alam mboten ngertos.
Jadi betul leres. Nggih, monggo. Terus leres tentang dipenjara Mas Darno. Tolak sampun salang matur. Mumpung waktu ini isih longgar, ayo joining. Apa minta ini besok-besok? Iya neknya enggak sampai besok. Nggih, paham. Iya. Sampai kapan? Ya saiki wis eling ya ayo bali. Jadi pun bodoh ini, neng isen. Isin lah, leres Pak. Mempertahankan isi ini, neko akhirnya. Kula sampun sering matur, janin pun doeling kok. Mau ajeng balik teng jati diri niku tasih ewuh pekewuh. Aku wis kadung muni ngene, Kadung dinut wong akeh. lah wis kadung sing anut aku ki wong akeh Padahal diucapno niku kebenarane kok Wah. kira aku ya. Nggih. Nah, niku lho, asline ngono. Niku jati dirine asline Kadung dalan mangane ki mriku, nek niki leren bisa macet. wis cara kasarane wedi kelangan sandang pangan Mas. Jadi kula jenengan nggih. Enten lah kula Papai ora payu lalang sik mangan nggih. Nah, kan ngono lah. Gusti niku lak murah. Gusti niku nek paring rezeki mboten kurang dalan. Tapi nggih tetep wonten alatipun. Iya. Kula saged dikenal tiyang kathah ngenten. Lah kula mboten saking anak kula mboten semerti tiyang kathah. Nanti ngono kok mboten saking tiyang sanes. Mbok menawi niki sampun wonten aura-aura kan manunggal. Kok mboten tiyang sanes nggih sing nuduhaken dugi Perancis, dugi Hongkong. Kok anak kula dhewe enten napa niki? Nggih pancen margi liput lewat putrane panjenengan ya. Dan niku lah tiyang niku saged menolak kalih hukum Allah. Mboten saged nolak kalih kahanan.